Katalika kaya mangkono. Wis menga tutuk ing Bathara Kala pindha lawanging guwa. Sareng wis den pirsani kan Sang Hyang Guru Nata lamun Bathara Kala katemben kiwala mangsa jalma manungsa. Katipik tasih wonten daging kang jlilet wonten siyung Bathara Kala. Eling Sang Hyang Guru kagungan asta sekawan, asta ingkang kalih nguwarik manira. Asta ingkang kalih nyandak siung kanan kelawan kering. Sukuning guru jejak dadaning kala siung kabedha rikma kajebrol blak kapidara Sang Hyang Bathara Kala. Long-long indriya mangungkung kanduan rimang lerleno tanpa kanen yen tantusa aduh Bapak Guru dosaku apa luputku apa aku banjur mbok bedol sungku mbok jebrol rambutku padha karo ngilangi daya kekuatanku Bapak aku banjur lumpuh randene otot bayu Bapak jeneng kita nerak pacak nerajang angger kena ngapa kok dadi kemauane mangan manungsa kang ora duweni dosa kang lagi nderek selgene ngaren lho apa kuwi mau diting manungsa Bapak iya kuwi manungsa kang lagi nderek selgene ngaren kok mbok pangan ladalah ya Bapak katugel kuluka katweka dadaku aku ora nyengaja kuwi mandak senggo sipating kewan ora ngerti jebul jalma manungsa Bapak ora aku nyun usada aku bisa walaya kaya wingi kepiye Bapak aku lumpuh randene otot bayu aku spiloputku nyuwun pangapura Bapak ora ndak sengaja gonku mbadhok sipating jalma manungsa Bapak sira ora nyengaja babar pisan ora ya yen ora nyengaja tak wenehi pangapura supaya bisa sira pulih waras kaya ngene saranduning badanmu bakal ndak wenehi tulisan ing dadamu tak wenehi Rajah Kala Cakra ya Rajah Sastra Pedhati lan gegermu yoga ndak wenehi tulisan ya kuwi caraka balik lan bathukmu ndak wenehi tulisan purwaning dumadi iki ambak mung tulisan iki kaya dene japa mantra donga tulak balak bisa nyingkirke cengkala marani wong lara nekake kamoyanto nekake sedya mula mapan tak wis awakmu ning saranduning badanmu kala